Montore sapa iki? Ya genah montorku kok kowe ra ngerti wae. Ya. Brek langsung, Bapak-bapak. Nggih, Mas. Monggo. Sik, Mas. Iki montormu kok gedhe men iki? Niki motor listrik, Mas. Motor listrik niki mboten ngagem bensin, ngageme baterai. Nek baterainya telas, saged dicas. Ngene iki iso ngebut ora, Mas? Bisa disetting 3 mode. Pertama mode eco, 2 mode smart, dan ketiga mode sport. Di mode sport bisa sampai 110 km per jam. Ya. Walah. Nggih, pun Mas nggih. Kulo lanjut rumiyin nggih. Monggo, Mas nggih. Halus tenan jawab karo suarane. Iki nek aku ndek montor ngono wis kok bengok-bengok ya, Mbak. Lah iya. Sing bengok-bengok mbokmu kuwi.